Boyani, di. Bobo, udah apa bu? Udah bu, tak mau cari nih bu. Kira cah bagus. Lek karo adimu saya tenang. Kakak Yudi dari Kota Ponorogo selamat datang. Siap. Mas Ri, Mas Gareng, Mas Bento, Ponorogo punya. Mas Boyani, Ibu Endang Prihatin, ngasinan cakul Doko Trenggalek tanggalnya malam 11 yang bulannya Juni 2020. Piyantunipun nggih pinarak. Ngembara anambus mega Kidung lintang sesulip padang rembulan Tak goleki ana ngendi si panjerino Tak titipi kidung tetep poe janur Lalu gitan lan ana sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beda atiku sendok teto saumpama kapan boyo aku bisa geget lintang renggayo kaleksanan ati sabar lan kuatir lan ngucap kakak sekar mekar ning ora-ora kang cedhak lelakonen paumpama tuku tumete sing tesa kanggo danesi luka-luka ketiga udah laras ngembara anambus mega Kidung lintang sesulip padang rembulan Tak goleki ana kedhe si panjerino Tak titipi kidung tetep poe janur Lalu gitan lan swara anggangit jiwanggo tak layak kitir tak simpen ana sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beda atiku sendok-sendok saumpama kapan boyo aku bisa geget lintang renggayo kaleksanan ati sabar lan kuatir lan ngucap kakak sekar mekarane ala-ala kan cegah
aku dalase luka-luka ketika kuatir lan mutab cabang sekar mekar neng ora kang cengkang nelakang tanpa umpama munggu tumetes sing tirta kanggo nalasi longko-longko ketiga. bojoane yen waro aku mung bisa ndok sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina wis nambani kangenku kembang mlati arep gandane ati iki mau mikir kowe
dadi tatu tresno dudu mung lamunan tresno anugrah ilahi tak tresnani jebul malah mung natoni jiwa ragaku tatu tresno ra ilang medyan sewindu tak gawa klothok lan dadu larane kaya di sayat sembilu sapa sing bisa nambani rali omong aku dhewe ilang siji kantine sewu ngapain pikir sliramu ra ilang nadyan sewindu tak gawa melek lan turu larane kaya disayat sembilu sapa sing bisa nambani rali omong aku dhewe ilang siji gantine sewu ngapain mikir sliramu ayo yuk jos ore lae ore laku panas-panas piye ti ora nggawa payung sandale diseret lamakane meletuk dayoe teko edang ingono-ngono lek wis diingoni ayo pur ngombe kene yuk jos ore lae lo ore lae lo ore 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 aku panas-panas ora nggawa payung sandale diseret Muda laras jos Mas Nada Sejuta cinta ayo angkat nada yuk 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 lalu main jagat iki wong sira sing tak tresnani nganti sak begaing bumi sira tetep tau mati Jawa Timur tau gangi Jawa Tengah taparane Jawa
sejuta cinta. Rindu, rinduku 100 rindu. Cah ayu, so kapan bisa ketemu Pak Sudaryo. Cah ayu boy gal Bali. Pun akan tansah ngonteni. Cinta, cinta, aku cinta. Cintaku sejuta cinta. Makasih Mas Erwin.